dudu sembarang jalma manusia delengen tilikana abyor sorot matane ana ciri ning sikile lakabajeke iya maune gak maune diciptakan aku beli lengkap sampean mah budget beli kepasang kalesan wong kluwe-luwe tulis siapa gini ya waspada pandelenge kiyen dudu musuh isun hari konon jeng dundang Sapa Kang? Dundang sapa? naga raksa dundang kakang naga raksa dundang mele jagian kagian aduh Kok dingin lagi kagok. gila lu mungkin bakal padanya Lagi kagok. Hei gua main diseret-seret baik Kolor kanan. Wara lagi kagok. wadah yaku Itu kagok mentok kena kopi. kagok apa Mendek. lamun beli salah pangrungun hasmane nagaraksa Ya isun manusiane. dadi rupane gewe geger ana ning wilayah Amparan Jati Iya. ibarat satuan ya anak kang dadi bibitane ibarat prajurit ana sing dadi komandone nyatane saliramu nagaraksa Penutek akui. Mung anak kawitane. apa sing dadi jalaran kawitane Bisane isun kaya kenen. Ana manusia sing tak goleti. oh sengaja nimbulaken atau nyukulaken gelagalang-alang gawe oner ning sekitaran Amparan Jati lantaran ana manusia sing digulati Ya. lamun oleh baru siapa sing digulati ning sampeyan Sebayanila. Syekh Bayanilah Iya. kawerwana ning sampeyan Syekh Bayanilah langka ning Amparan Jati Laka. Langka. sing ana Syekh Abdillah Ya wis kon mene Syekh Abdillah. Syekh Abdillah langka ning Amparan Jati Laka. sing ana Syekh Datul Kahfi Ya wis kon mene datul kapiye. Syekh Datul Kahfi langka ning Amparan Jati sing ana Syekh Nurjati Kon mene Nur Jati. Nurjatine langka sing ana Ki Panderesan Wis bagian penteresan kon mene. sing mau Ki Panderesan ana ning kene Endi wong ende? wonge kian wonge Ke barat ke timur. Jadi sirah sinar penteresan. Syekh Bayanilah Syekh Abdillah Syekh Datul Kahfi Syekh Nurjati Ki Panderesan isun menusane siji Holo holo holo. Pirang-pirang arane cemerane mangger. Ya. rasa tambu isun pitakon ning sejroning ati kepatiwasa sampeyan ngulati sosok Syekh Bayanilah duwe utang duit ora bayar ning sampeyan Dodo masalahku penteresan. nyelang beras durung dibalekaken Dudukun bayanila. ngili bedama pusaka sing dadi kagungane sampeyan Dudukun datul kapi. apa sing dadi perhitungan ning sampeyan Wah. Hei. Hasil ini pengecut sila. maksudnya Sing gede tanggung jawab sila. singaran tanggung jawab ning kaparibasa manusia urip ning alam dunia apa maning gelare sosok seorang guru ning Amparan Jati wis dadi suri tauladan kudu bisa mikul dhuwur mendem jero Bagus. Saking durung wedar permasalahan. Apa takon ning sila bayanila. takon apa sampeyane Mau ngendi sila. sampeyan takon Iya. isun pendatang sing jajirah Arab negeri seberang Lagi apa menang tanah Jawa?
andon tawa dagangan. Dagangan. Ya, Dagangan apa? dagangane ilmu pangabisa supaya isun urip manusia ning alam dunya bisa tulung tinulungan manfaat karo sepepadan. Apa iya sira kaya kononku? Iya, Laka emeng-emeng pinggirane laka. langka. Aduh, mulane wong sing akeh kepulut. Apa kudu ka? Mulane manusia sing akeh percaya. Menang congkok-congkok macam kiin. Asal baru sampeyan Nagaraksa. Wiwit isun nyambangi wilayah Alas Pandan. Perwujudan sawijining prasasti Masjid Agung Bondan Keceluke. Masjid Sapu Angin ning anane. Wiwit mendarat ana ing tanah Jawa Dwipa. Sedurunge isun tekaning Amparan Jati. Isun wis nyoba selalu nyoba didik hamba rakyat kang buta kelelep ora katon lor kidul wetan kulon diupai obor penerangan tentang apa iku sejatine urip lan urip kang sejati sing kudu dilakoni manusia urip ning alam dunya. Bayanilah. Iya isun. Cukup. Cukup sampai ning kene ketemu karo isun. Aja dilanjutna. Aja kabeh wong tanah Jawa dipengaruhi dicuci pola pikire nang golon Rainira. Ana sinalokane cing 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 teles mandi kepalang basah mending bayanilah ngebur sekalian. Oh mekonon. Iya. Mene. Pernah kenal beli karo bocah wadon singaran Larakonda. Nyimas Larakonda. Iya. Lamun ora bangling ning arane ora samar ning asmane ya isun pernah amprok kelawan Larakonda. Pernah ana hubungan cinta beli karo Larakonda. Laksana cinta bertepuk sebelah tangan. Isun pertemuane kelawan Nyimas Larakonda tan ora disengaja. Amprok ning kungkungan wilayah Amparan Jati Banglor ya tepatnya ning kungkungan Alas Konda. Oh konon. Iya. Ngerasa. Kudu kawin karo Larakonda. Lho. Isun kudu kawin kelawan Nyimas Larakonda. Iya. Kudu tepung jodoh kedaup keramat dadi siji. Iya. Hari sampean apa Nyimas Larakonda? Pengen weruh. Iya. Kakange. Astagfirullahaladzim. Sedulur tuane kudu. Kelingan beli wasempuk. Sanalika pertama nyambangi Amparan Gunung Jati, tepatnya ning alas pesisir Muara Jati. Laksanana suara tanpa rupa, wujudin naga taksaka ananging omongane persis pada kaya sifat jalma manusia. Ya iku Nyimas Ratu Larakonda. Maning-maning aja sok ngupai harapan ning bocah wadon. Bayanila. Bakal bocah wadon dipai harapan bakal dikawin dari siji nuntut rasa demenana nang apa ngingkari karo janji sira. Kena sampean dianggap isun wong kang munafik dipercaya sulaya janji diingkari. Ya. Asal sampean kudu weruh apa sing wis terjadi di antara isun Syekh Bayanillah kelawan adine sampean Larakonda. Apa dianggap adine isun ora ayu? Dudu masalah perkara ayu atawa blesake. Apa cacat awak adine isun? Ora mandang rupa cacat atawa rupa kang sempurna. Apa blesak pikirane? Ora. Apa percaya? Sing dadi ganjelane isun padan-padan Nyimas Ratu Larakonda dikawin marang isun Syekh Bayanillah, perkawinane pengen dianakaken ning istana Goa Puser Bumi. Oh. Konko siapa sing pen kaya kononku? Adine sampeyan. Terus sira nuruti beli? Ya jelas iku kahuripan kang ora lumrah. Ari singaran bangsane ngeleng, bangsane ngerong,
bangsaning goa dudu tempat pegenahaning manusia biasa. Ya ayu gelem tak kawin Larakonda marang isun Syekh Bayanillah, syaratnya kawin lumrah layak megenahan kaya manusia biasa. Apa takon yang sira? Takon apa? Demen karo dinisun, Rasa demen anak Pitro sing kuasa. cinta karo Larakonda, Setitik akehe isun ngerasa kena. sok nonton wayang kulit beli. Ayo. Durung pernah. Iya. Apa gambarannya sampean gawa-gawa wayang kulit? Nonton wayang kulit aja ndeleng dalange bae. Aja ndeleng wayange bae. Iya. Sinden kudu dirongo kena. Ucape sindene priwe? Wong demen magawa ning leng semut gak nurut priwuru. Oh, kenang apa sira gelem? Wong demen digawa ning lenge semut bakal manut. Dimpani karo apa bega gelem? Nurut bae. Ya iya. Sinalokane senajan mangan sega karo uya, Hah? sing penting atine nerima tur bahagia. Ko. Ya soten jare sampean. Tegambaraken ning sampean uripe. Sampean biasa urip ning alas belantara, tiba-tiba tak ajak ning pasar keramaian, betah beli sampean kenang bunga suara. Ya ora betah kita makemul karo golongane rombongan kudil. Beli betah. Beli. Karena apa? Ya karena kita beli sudi beli suka. Beli suka, ora seneng lantaran ora biasa urip ning keramaian. Iya. Pada isun Syekh Bayanillah. Nah, Isun kudrating manusia biasa. Lamun berhubungan kelawan bangsa yang sampeyan otomatis siji nyalai kudrat, kaping pindo ya isun bakal mati kesarat. Mana bener ya anu makono dengan Kang. nang Nun. urusan kodrat beli ngerti. Kono. Mau sing jelas perkawinan silang terjadi. Iya bener. Hebat sira Bayanillah. Jujur isun kene sira. Apa? Arep ngawin beli Larakonda. Winton takaraneng taun, isun beli bakal ngawin Larakonda. Resiko sira. Apa sing dadi resikone? Iya. Apa? Iya. Mesti sira kudu weruh. Siapa sebenarnya isun? Siapa sampean? Yen sira paham kudu mati aja musuhi balak lelembut. Oh iya. Munggyang sastra wis kewaca cangkrimane wis tak badhe. Rupane sampeyan sengajaan jalma salah siwijining sifat jalma manusia kang linuwi, tujuane sekedar pengen bela bantu karo sing dadi kadang nome sampeyan. Kaya konon. Nagaraksa Non. beli setahun rong tahun isun mancing alas metu Tegalan. Beli setahun rong tahun isun gebur ning Kaliambak nancak gunung sing paling dhuwur. Tapi beli lagi kumadiran yen saliramu maksa pengen nepungaken jodoh Syekh Bayanillah kelawan dirine Nyai Larakonda. Lamun sanggup ngrongokna apa sing dadi pangucape isun, dau tak kawin adine sampeyan. Sok arep ngomong apa? Bayanillah wong lanang najana ora layat lumrah. Bokat wong lanang duwe jalukan tak sumpul ning isun. Para santri, nggih, sesuai kelawan apa sing wis dadi pengajaran isun marang sampeyan. Yuh munajat marang Kang Kuasa. Bangsa neng lelembut kudu dilawan karo lembut. Bangsa neng jalma wadag kudu dilawan kelawan bangsa neng wadag. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil wala fis sama. Apa ini? Wa sami'ul alim. Allahu akbar. Allahu akbar.